Apa meneh kon mlayu geng kowe mesti konangan Baladewa. Iki Bagong adine Petruk nyunyuk nenggala. Modar kowe. Lho, Gong, ora mati. Kowe seneng ya nek aku modar. Aku ki takon kok, takon. Kowe iki sing ora ngemat. Terus wes. Tekan tangane. Jadi kene menek kira-kira arep ngajar rak dhewe polo wong loro. Heeh, ya. Men tekan kene, Gong. Heeh. Weh, adalah lagi iki aku entuk dawuh saka Kanjeng Koko Sinuwun Prabu ing Mandura kon nyekel wong kentir-kentir. Wiwit nampa dawuh wae ora iso ngampet guyu bareng weluh rupane Petruk karo Bagong. Waduh, watos wetengku malah. Petruk, nggih. Ndara Praguta. Wae Bagong. Ngece we. Wong kok pate kok senengane guyu lho. Sarape ketawa wis kena kowe. Mbok ya wis ben to Gong kowe senengane. Wong karemane dhewe karemane guyu kok ya. Enten apa? Nduk, Nun. Aku didhawuhi dening Sunan Prabu Mandura. Kenapa? Nyekel kowe. Lah kula salah napa? Ora usah takon salah cekel engkuk-engkuk. Wah dengkek cengelmu. Modar. Oh, mbok nggih, nek iso. Nek ora iso nyekel Petruk, kosok baline lho. Sampeyan sing kula engkuk-engkuk karo Bagong. Heeh. Heeh. Santai lho. Lho. Ngopo kowe? Manuke engkuk-engkukan ngono kae. Ora, iso manuke engkuk-engkukan. Mang Cobi, wani ala sing tak wedeni apamu? Wo, ora minggat lakon candhak dening aku. Sampeyan mungsuh Petruk kewirangan, Ndara. Gusti apa to? Tak kira Praguta jengkol ngoten.
Mati aku. Woi. Ayo Kang, ya wah. Tribo Dewa Narpati duwenare swara Kresna kalanggung tresnanira marang Diabanon Jinawi waladal gugu karepe dhewe. Waduh Petra Kanthong Balasa nyas Maranata Mandura Prabu Baladewa saya ngilani Maranata Mandura Prabu Baladewa. Petra kowe mbubarke lancur Pandhawa Nata Mandura ora mikir gretel nenggala jeblok cacamu Bos. Aduh kesel kan. Walah ora ngerti siwun Mandura kok duka tenan. Petra Kanthong bolong ra minggat saka negara Ngamarta gretel nenggala jeblok ketemu slonong. Nenggala gedhe banget metu. Murup sak obor pucuke. Iki nek ora mulih neng Karang Kadempel modar tenan aku. Aduh. Gong. Delok ngapura ya Lek. Aku lali nek ngejak kowe Gong. Monggo kowe nek mlaku pupumu mlicet. Apa meneh kon mlayu Gong kowe mesti konangan Baladewa. Iki Bagong adine Petra nyunyuk nenggala. Modar kowe. Loh, Gong, ora mati. Kowe seneng ya nek aku modar. Aku ki takon kok, takon. Kowe iki sing ora ngematke karo kahananku. Perang dialem-alem kok bareng melayu kok aku ditinggal. Baladewa nesu. Iya aku ya weruh. Petra Kanthong bareng ora minggat saka negara Ngamarta gretel nenggala ndasmu. Kowe klepat melayu aku bingungi jajaki arep ndelik nanti iki. Terus nyengklak ojek aku. Ngojek? Walah mesa ora slamet, Tru. Tukang ojek montore Yamaha 75. Terus wah wis suarane mbrebeki wong sak desa mlakune ming 20. Mengrinding nganti diselip Baladewa. Untung ora konangan ya kok. Aku iki bejane nang kono kuwi upama ngerti aku ngojek Baladewa ngerti omah ya iki
Bagong dadak ngojek barang modar satu kang ojek. Ah iya. Lolo Nenggala. Alhamdulillah selamat tekan kene aku terus. Ya syukur. Piye iki? Ayo mulai saiki nyemelangi tenan. Nek ora mulai cilaka tenan. Nah aku nek mbangane mulai lu wong modar kok, Tru. Nah aku lho mergane ngene. Hitungane kowe nek wirang kuwi selawase urip wirang, Tru. Mergo wirang kuwi ora bakal iso ilang. Nek konangan perkarane utawa kelingan perkarane wirang kuwi cukul meneh. Mula nek wantri manut aku lu wong mati mbangane wirang. Oh ya kok. Ha iya. Kowe bali wirang ora iso nggawa para Pandhawa karo pustaka Jamus Lima Sada. Isin ta kowe? Isin. Kuwi kok mbok wis kelet pirang taun kene ana tangga teparo. Alah Petruk biyen tau dikongkon bapakne ra iso ngrampungi gawe. Kowe lara atimu. Isin. Mula nek manut aku lu wong mati. Nek mati aja sumelang, mati ki dipérang 3 perkara kok. Apa wae? Mati utama, mati madya, mati nesta. Mati utama iki matine wong labuh bebener. Wis mati utama, pokoke nglabuhi bebener. Kuwi mati utama, kuwi cinadang swarga pethuke widodari. Oh iya kok. Mati madya ki disangkani saka lara. Kuwi swarga apa neraka gumantung perbuatane ning alam donya. Nek mati nista, matine wong lalu. Kuwi ora entuk papan, ora entuk ditampa ro Gusti sukmane ngramyang manggon ning ngebuk, manggon ning kayu, watu, pendak malam jemah kliwon dikutuki jaluki pesugihan. Oh iya. Mula nek cara aku mbangane mulih terus kae, Tru. Iya kok. Nek teruske pokoke aku matine mati. Nesta. Utama Dik. Kleru kata-kataku. Ya. Mati utama rasa kuwatir. Ngono ya, Le. Kok ngapa? Kowe majuani ra kok. Wah, aku cecok ora. Nah, aku wis trima ora mati apa-apa. Ora mati madya, ora mati utama, ora mati nesta. Terus pengenmu hidup. Nek kowe kepengin nglakoni mati utama ya lakonono. Nek cara aku wong sing dikongkon kowe aku ane pengikut. Ya wis. Ki Gong, dompetku iki kekno bojoku. Terus aku pamitno sisan nek ora bari 3 dina kok nyelameti tekan 1000, berarti aku mati. Wis ikhlas, ora ikhlas ngopo? Wong tak niati nglabuhi bapak kok. Sip ngono kuwi sing tak karepake. Kok nek pomo kowe mati ora remuk, isih ana kuwandane, kukupen kuwandaku ya, Gong. Dirukti sak tataning panembah. Di kan ya buntel sarung ya. Wus. Ya mori kok ya. Heeh. Ning nek kowe remuk, wis rasah digoleki, pokoke aku dianggep mati ngono wae. Ya. Karo pesen kendaraanku L300 kae, dol. Kae mesine trontrong ta, Tru? Heeh. Papayu, wis pokoke disadol-dole engko dienggo ngragat anakku sekolah. Oh iya, soal iki arep semes-semesan. Apa, Tru? Kuwi lho, akhir pelajaran lho. Semesteran. Semes-semesan. Oh, semesteran. Wes karo titip bojoku ya. Oke. Dijapi ra? Rasah. Kok niate dijapi ra. Aku ya rada sir. Iki senengane sapa-sapa kon dulu. Arep ngalup sak penake dhewe. Karo golekno gaman, Gong. Oke. Nyo. Kok graji iki piye? Apa? Bendo. Oh ya. Polinggis. Oke. Ya. Maju ana, Tru. Tak dongak-dongake wis lepas sopanane jembara kubure. Dengkulmu mlocot ora. Wong karuan aku mati kok. Wah, musuh Nenggala ya sida modar tenan kowe. Ayo, Amo Suramrata, Jawrata imbang yen padha-padha. Iki bendoku sinuwun mangkura ajangi jembar legane atiku.
Wah. Loh. Wah, Petruk nyoto pancen kendel tenan. Petruk pancen kendel tenan. Wani napai kridaning nata mantura Prabu Baladewa. Monggo aku nggawa Kyai Nenggala. Aku nggawa Kyai Nenggala. Iki pusaka negara Mantura. Wis ora usah gak ngomong. Mak bengok ora. Petruk teng mriki wis wago tekaning pati. Wah, dalah wis dalah apa? Nyatane wani-wani tenan to. Iki Kyai Nenggala. Amake Gunung Jugruk Segara Asat. Lha lah, iki tau nggo nyolong degan ping 3 ragonangan. Yo. Padha ambuhe. Wah, dalah. Sayange marang nata mantura Prabu Baladewa. Sayange ecek marang nata mantura Prabu Baladewa. Petruk Taman Nenggala jeblok dadamu. Mantap. Bala Pandhawa ya gumulung mangung siring sata kula kambah ongke Surakati sewu-sewu karapatanipun ingkang raka kedah wadana Yayi dene kula ngantos boten saged angendhakaken kamurkanipun Koko Prabu Mandura. Wekasan Koko Prabu Mandura mentala ninggalaken Petruk Kanthong Bolong. Petruk kenging Kyai Nenggala kendhang kapracundhang kuntal kaprapal. Yayi. Kula nyuwun pangapunten ing sakalangkung kathah dene kula ngantos mentala ngindhangaken Petruk Kanthong Bolong. Krana Petruk sajaipun sampun ngina dhateng pun Baladewa. Petruk saya ngilani dhateng nata Mandura Prabu Baladewa. Wekasan Petruk kula tamani Kyai Nenggala kendhang kapracundhang kuntal kaprapal. Koko Prabu wonten dawuh. Mestinipun boten mekaten lampahan ingkang kedah kelampah jernyatanipun Petruk menika tasih pana kawan paduka piyambak. Petruk menika estunipun namung keladuk gecul. Remen ulah sembranan dhateng sinten kemawon liwadene paduka. Teka lajeng tumuli duka kados mekaten wekasan ngantos boten saged dipun selaki. Paduka Koko Prabu Mentala ngindhangaken kaliyan Petruk Kanthong Bala. Nggih, kula nyuwun pangapunten Yayi. Menawi para Pandhawa mboten dados menapa namung sakmangke kuwatosing manahipun ingkang rayi ngamarta menawi Kyai Semar ngertosa lampahan menika tumuli murina sinten ingkang saged angendhakaken kamurkanipun Kyai Badranaya. Kula suwun maduka Kanjeng Koko Prabu keparenga sakmangke paring pepadhang dhateng lampahan menika. Yayi, kula wonten dawuh samangke ngaten kemawon. Panci kalepatan menika dumunung dhateng kersanipun Koko Prabu Mandura. Nanging kula ugi kedah tanggel jawab jenyatanipun kula ingkang dipun belani dening Koko Prabu Baladewa. Kula suwun maduka Yayi Prabu keparenga amaringaken pustaka Jamus Klima Sada dhateng ingkang Raka Indrawati. Mangke menawi pusaka menika sampun kula ginakaken maluyakaken negari Indrawati satemah waluya nirmala temah jati jati temah mulya. Wangsul kados wingi uni. Tumuli pusaka badhe kula kunduraken lan kula ingkang badhe mbudidaya ngupadi dhateng Petruk Kanthong Bala. Koko Prabu pangandika paduka menika menapa kepara saestu? Menapa kula nate dura kaliyan kadang-kadang para Pandhawa? Kula kinten kula mboten nate dura kaliyan menapa ing sampun kula aturaken. Menawi tetila mekaten Koko Prabu dinten sakmangke monggo
Pustaka Jamus Miang Jimat Klimasada kula aturi nampi. Nanging menawi sakmangke Koko Prabu sampun kepareng-paring pepadhang tumraping negari Ndrawati sarana pustaka. Tumuli kula aturi ngunduraken wonten negari Ngamarta badhe kula boyong dhateng Karang Kadempel. Lan Koko Prabu ingkang sagah ngupaya wonten pundi dunungipun Petruk? Inggih, kula sagah Yayi matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Nanyaten tumuli kaparingna Koko Prabu kapitan lenggah wong negari Ngamarta lan rumiyin. Kosek to. Kok aku tok kon lenggah ning negara Ngamarta ki njur nalare piye mongko aku kuwi nderekke Si Adi Prabu ning negara Ngamarta. Sampun ngantos sakmangke Yai Prabu Darma Kusuma menika mboten pitados kaliyan ingkang Raka Indrawati. Koko Prabu kula anggep dadosa tanggelan sekedhik kemawon. Mangke menawi sampun padhang lelaman negari Ndrawati, tumuli kula wangsul ngunduraken pusaka nganti Koko Prabu kondur dhateng negari Mandura. Ngono. Inggih. Ya. Yen pancen kaya mengkono pun Kakang mung kari manut. Yayi tumlaturi kula maring-maringaken Koko Prabu semonggo kula aturi nampi Koko Prabu. Tresna sinayan mangkulung mintonaken. Dewi Kramanila Samar pamoring sukma sinukmaya winayu ing asepe sumimpen lenging kalbu pambukaning warana Setyaki wonten timbalan kok ora kaya adat sabene to Dimas. Monggo adat lupi ingkang wis kelakon pendak-pendak pun Kakang Prapta ning negara Ngamarta mesti entuk panembrama saka kadang-kadangku para Pandhawa. Yayi Prabu Darmaji Werkudara Janaka mesti padha munjuk atur kanthi memalatse. Nanging kok kaya ora sagedagan iki lha kok padha pating celinguk. Pamantenging paningal kaya ora tajem. Iki eneng apa? Yayi Aji wonten menapa? Werkudara eneng apa? Arjuna maragake matur marapun Kakang eneng apa Dimas? Koko Prabu Baladewa wonten menapa? Bose. Sing kudune takon kuwi pun Kakang. Lho. Nalaripun. Lho. Lagi wayahe Prabu Ndrawati ki mboyong Mustaka Jamus Klimasada dikanthi marang Raja Ndrawati. Aturmu marapun Kakang yen negara Ndrawati ketaman pegebluk bisane waluya nirmala temajati yen tinumbalan Pustaka Jamus Miang Jimat Klimasada. Nganti pun Kakang geger karo Petruk tatamani nenggala kontal kaprapal kendang kaprasoda. Yayi Prabu mboyong Pustaka Jamus Klimasada yen wis paripurna bakal ngupaya Petruk. Lah kok iki urung ana tulung ngedheping paningal wis bali meneh ning negara Ngamarta iki sirmu piye? Ngaten to? Iya. Setyaki wonten dawuh. Wis kecandhak Dimas. Tegesipun kados pundi? Iki eneng Surya kembar. Dawuh paduka kados pundi? Yen Si Adi urung tanggap, mara pirsanana lelakon ingkang bakal kelakon. Semar paduka. Yayi Aji kula nuwun sewu. Paripaksa kula mboten munjuk atur kersa paduka Yayi Aji, Werkudara aku njaluk ngapura yen to pun Kakang ora paring mangandikan kelawan sira Dimas Yudipati.
Arjuna kula wonten maring adhawu. Mung siade ingkang bisa ngresiki marang asmaning nata Ndarawati Yayi Marata sawangan kanthi netra batin utawa permana jati. Merga ya mung siade ingkang kawasa mresani kelawan pun Kakang. Maragake sawangan sing mboyong mustaka Jawas Limasada ki pun Kakang apa dudu? Sabab Kresna karo Janaka kuwi loro-lorone ngatunggal ing ora bakal bisa dipisahake. Embane kaya geni lan urupe kaya kembang lan sarine. Sawangan Janaka pun Kakang apa dudu sing mboyong pustaka Jawas Limasada? Koko Prabu ketiwasan Koko Prabu. Mboten nginten babar pisan bilih negari Ngamarta kedatengan Durjana ingkang Membanata Ndarawati tumuli anyidra pustaka Jamus Hyang Jimat Kelimasada. Koko Prabu lelampahan mekaten menika kados pundi? Werkudara. Kula ora dudu caping Kresna nanging ngatur adimu Arjuna. Koko Prabu Baladewa. Sanes aturipun ingkang rayi nanging menika aturipun ingkang rayipun panengah pun Arjuna ingkang ngendikaken bilih ingkang beta pustaka Jamus Limasada menika sanes ingkang rayi Ndarawati. Gosek to kok udu kowe piye? Monggo blegere mau ya kowe kok kowe ngaku udu kowe. Menika Jarnaka ingkang matur nyatanipun sanes kula Werkudara piye? Percaya apa ora Dimas? Kresna kakangku Werkudara nggone wong utuh panane apa sing tak sawang nganggo mripatku ya sing tak percaya ilange pustaka Jamus Limasada sing gawa Kresna kakangku mula nadyan kowe kanthi aling-aling Janaka ning nyatane sing gawa pustaka Jamus Limasada wujude Kresna kakangku baline pusaka ya saka kowe ora iso nggawa bali pusaka ora sudi aku ngaku kadang tuwa karo kowe. Pikir-pikir Werkudara kuwi wong mloho ning omongane sarwa bener. Arep Yai Prabu Ndarawati ngandhake ento sing mboyong mau dudu Yai Prabu Ndarawati, alasane Janaka sing ngendikake. Ning Baladewa arep nurat karo Werkudara, apa sing tak sawang kuwi sing tak percaya. Aku tekan kene sing nganti Yai Prabu Kresna. Yen ora iso madhange kana negara Ngamarta, isin aku. Isin ora mangan nangkane gabul kulute. Ora suta aku ngaku dulur enom karo kowe Kresna. Wis kaya ngene iki kahanane Arjuna, Koko Prabu lho nyuwun mangapunten wis ora perlu njaluk ngapura. Lelakon ki adile ming dilakoni kasinggihan mekaten. Mbok menawa iki dadi lelakoning nata Ndarawati. Ya mung aku njaluk Janaka ewang-ewang ana pun Kakang kasinggihan ngestaken dawuh ayo tak kanthi tindak dhateng pundi. Eneng karang kadempel. Nyuwun iga waranging Kyai Semar kena ngapa apa negara Ngamarta kok dadi kaya ngene lelakone. Menawi dulur mekaten monggo kula dherekaken sejaki wonten kowe Oh